Moriang. Moriang. Morning siang. Jadi hari ini kita mau merelaksasikan Iki sepedang tahun. sampai mengkerat sampai langsung gosok ya. Tuku iki keterak buyuni di rumah sakit. Kasido. Pokoknya ya kasido terus bocor misal. Ora, kuwi iki dari kokol kas. Terus mari ngono keterak yo ora sidone tapi aku gak roh heran sampe konten. Kenapa aku konten masak selalu hari Jumat? Kamu gak? Iya gak? Pas pengen telu loh mas kamu. Iya kan dah? Selalu ketepaan dia Jumatan sih. Gak roh kenapa BTW. Aku juga ini udah memakai sarung ya. Memperingati kalau hari ini tuh kalian juga mau Jumatan. Jadi ini kita mau masak sapi gendot. Gendot ya. Ini tuh dari Sarangan. Oh, Enggak, dari anu Dieng. Dieng. Dataran tinggi Dieng. Oh, gak Purwokerto? Dieng ndi tak takoki kowe? Dieng ki Jawa Tengah, Dieng ki Purwokerto. Tapi dataran tinggi Dieng. Bro sing enggak percaya, cabe kuwi iki ning dataran tinggi uripe. Lah kenapa iso viral? Karena iki aku ki virale kae karena digawe resep karo Teh Santi. Teh Santi ku adalah istrinya dari Deni Cagur. Iya kan? Deni Cagur apa Deni? Iya Deni Cagur. Iya Deni Gak Cagur. Deni Caknan yo. Bedanya Deni Cagur lho. Dari Deni Cagur dudu Caknan. Nah, Deni Caknan bojone Bella Bonita. Ya terus mari ngono jarine iki wong iki masake iku bumbune nek Ebi. Ndi Ebine? Oke. Iki kan di gongso sik di apa? Sangre. Ora kabeh sak ngono. Mambu Ebi langsung Ambilnya kayak teri gak sih? Yo memang teri. ini guys, bumbune iki nek Ebi, terus ada apa nanda? Bawang brambang. Bawang brambang, terus Nah, belum apa iki? kecap nganggo Tapi kemiri asine. pedesnya saka kuwi. Asine nganggo kemiri tapi berhubung kemirinya ndak ada di skip wis tak apa. Padha ae sih Mas. Udah nih nyebut gue apa rebon? Ora. Kenapa gak Jumatan? Pun yo kemesan nih aku. Iki siapa anak goreng sik? Juga. Enggak ngambek tek kabeh. Nganggo kuwi lho, ranjang sing jari-jari ngono kuwi saringan. Oh. Terus iki juga apa bener mantu bas tempe guys. Tuh yang belinya dia sudah. Bayi sing tebas gone ras. Mas ras. Wah, mangan mie mentah. Jolok ah gue. Aja sing coba, aja sing coba. Aja sing coba malah tuh. Sama mie mentah guys, hujat. Boyak. Mau pengen. Oh, ya enggak. Mangsang. Oh, udah mangsa boleh-boleh kok. Menggo dhewe. Ganti rem. Ayo, mulai sokon dhisik. Yuk kuwi maneh dianuse. Ya. Itulah dengan air yang suci dalam Apa perkataan, cuci kabeh ngono terus dilebokno. perbuatan dan pikiran. Kok sampe digawe sampel ya kan? Gitu dah, Mbak. Mulai. Terus soalnya apa? Suaranya gara. Iki kena angin kok ora iki? Angin mandi. Maksud biasanya tiga gawe apa dah? Bisa nang ganti kok sampean bayi sing anu. Ya, Woyi, makasih ya, Ye. Apa iki sing enom malah ngani aji kok. Nah, aku anggit kok apa mengguri. Anak itu dah kena angin. Angin mami ini. Dan ini Enggak, iki tak nggo tutupan.
sing tukang cek-cek bayi kulit. Kurean bayi kok nopo tak cukupno. Kayak gelem cek-cek. Di, iki dimasuk ana. Ya, Nanti. muat. Dah kowe wis nggo anu, erok-erok. Sodel erok-erok. Erok-erok endi? Aku duwe erok. Duwe wonge. Kene nek mbak Repa enek. Kowe rasa nyek nemen-nemen kowe, Mbak Reva yang duwe peralatan dapur. Ikut ora tau masak kan. Golek iki nek kene ning Wanduri niku lho ning anu, kakak sing duri. Nek karo biskut. Wanduri karo lho ya. Ya sapa iki kok? Yo menawa mak jan iku golek. Kak sing kuwi lho. Iya iya. Lah aku ya kaya anu kabeh. Karena bunda sing nyelok saya itu tak iso. Yo. Kok Bang Dil? Delok. Hmm? Bang Dil lho. Aku pecahan utangan. Gak. Belum aku utang tapi aku ora dibayar. Rasa bayar belum ngono. Lah iya, bener ya. Kurangnya ya guys, kalian ada juga bisa delok aku goreng-goreng. Karena angin ini sangatlah segar. Lihatlah aku sudah ukur. Ini pokoknya aku goreng si rebonnya dulu. Sampai kamu lho, sampai bisa lho. Enggak, soalnya sampai kering. Wes ketok aja lho. Kompornya mah kayak apik sama Dani. Menyala. Bukan gasem lho, kompor gasem lho. Matok iki tak apa-apa lho. Gasem ae tak Aja ngono iki. Kok tak iso lho tak iso. aja Kau ngono. ingat kan lah masak Lah sini iya. naksir piye mas? Yang saya main doa, mari bae. Wah, Kuwi ya, Nek. Iku bola kok dulu iki carane. Wes tak bola tuh susah, tak bola. Iya lah, iya. Masak di pelatalan yang dulu. pas dah jadi. Ada. Wah sini, orang kering ini. Urung cik, Orang ya. urung itu berak-berak tidak apa? Minyaknya ini piye? Kurang. Enggak. Bisa aku aduk konten. Lambat ya. Mbah Kui biyen adalah ya tukang raja lap karena apa Mbah Kui apa jenenge dia ini ya kaya disilak-silaki wong nek mama rabi ngono iki guys. Kabeh sih kok piring-piringe ngono ya. Tapi seberjalannya waktu setiap bayi ngetokno lap pokoknya ya setiap bayi ngetokno lap itu hilang. Jajal guys kalian sing duwe indra mata ketujuh. Jajali lape Mbah Kui ning ndi ngono lho Pak. Gondol tikus. Jajali apa digondol tikus, apa digondol menungso, apa digondol sapa ngono lho. Sebenarnya aku orang gondol mau dirandi lap. Setiap lam ini iki yo, iki ku wis anggere gembletak ora diingeti bayi ra tak ingeti aku. Ilang. Teni cangkemku. Bayi iki biyen iki lho sing losinan guys duwe masalah. Bisa nenek sama sak kumpul sama loro kae. Saiki kok karek iki tak ndin. Nek loro lah, meneh loro enek ya. Ah, kamu ini. Wis iki dah. Ya wis. Wis yo ketok ya. Ya. Yo dintas iki sampe minyake. Sak apa kan disaring minyaknya wis. Aku wis pengen ngerembes ini. Ya wis dibuka, tapi Dicuci. dicuci. Coba anu baskom, kulo baskom ning ndi Mas? Ayo, Baskom Pak Teri ya. ora mampu. Sing kok piye? Lah Dikit-dikit. kenapa baskom kok buat di rumah? Tak kono. Gede-gede. Gede-gede lu cici Pak. Sing resik kayak ini kan. Rapi lho ya. Yo cilik gede ngono campur ya. Kira apa? Tambah sing gede yo. Udah aneh ya. Bine sampe akeh tek, Pak.
ayam yo kepo mbek rasane, kejeknya men ngemeng. Jadi aku mbok masak soapan. Oh, Nah, masak apa? aku ya sakjane masak di iso tapi kan ki rencana mau dibikin konten. Jadi nek Iki sing abang ngatek. Kita ini ya wongnya penasaran sampai kita tak video review sampai melayu. Tak lorot Sak mene. Tucap ya Sing iki ya ora. Iya. Koyo apa? Iya. Wis mulai kok wis. sing abang ambek sing abang. Abang itu lho. Kok di Bosok Sing deh. lho rada abang kuwi lho sing pucuk. Iya Bosok. bosok, masuk orang kok. Bosok. wis nanti Mbak. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Enak-enaknya aku turu. Ijak enak aku mulek. Tunggu. Nek wis duwe bojo ngene guys, apa jenenge? Saya enak-enaknya aku kalau nek jek enak aku mulek. Iya iya. Aku ora tau dungo ngono, gak tau ya. Kowe awas iki besok nek mau sokong. Ya aku tapi gak tau dungo ngono iki, Pak. Lah iki dua ke bayi. Marai dungo ngono udah kae. Aneh-aneh lah gitu kan, marai dungo ngono. Yo iki suara yang ngono. Ini sudah marai. Ah, aku marai. Kuwi dhek entuk inisiatif dhewe aku ora tenang wi. Kowe rasa ngono wi rasa. Lah iki kan dielekno bang. Baru iki. Engko lah lho kuwi ben. Kuwi ndok kok eta. Engko lah tak kon lihat besok ben tak ditinggal iki lho arep kuwi lho. Nek ndok nek tak. Anteni Dewi iki ya. Tidak ibuke kok ya koyo ngono ya. Kita mesa-mese masih. Dikarepno Ibunda Ratu. Iki ngono kuwi Dewi. Ibundaku. Kalau di apa digenteni. Iki ada cilik-cilik agak melora gimana sih? Kan. Putih kabeh. Kan. Oh, rene cilik. Boh, guys, mau ngomong tukaran akeh mang. Piye Jol? Jam masih tambah iki lho. Bisa sok masak sesuk nek. Wong nek banyu lho. Mungkin aja. Ayo, ora apa-apa. Nek mesti mbare lembut. Wong ketok enek ning TikTok ngulek ora sing lembut wong wong. Bukan nek ora lupa dhewe wis keseku. Baik, baik. Aku pun yo iki. Mau nembak aja belum? Wes lagi. Wes, abine mah dula. Duh, Abine tulang kok iki. dula sithik, sithik. Soroke. Soroke di kan iki resepe kita wes. Soroke ditono. Bisakah kau mengezoom? Brambalku jangan sekan. Nah, iki ebine terus diolek-olek. Diulek bareng Aromane irungku buntu. Urung jangan kaya ngene. Hah? Ora lele, wis gak zamane Covid sih, Covid. Irung buntu Dek, rasa merasakan apapun Dek. Lele. dia bisa merasakan indahnya dunia. Indahnya dunia. Diolek-olek terus engko digongso. Serang Jas. Serang. Wong ane yo langsung uno yo gak mbok putih nduk sumute. Gak usah ya. Ate sungut kan muti gak malah gak matang iki. Sungut ya apa? Sungut iki gagang kayak tomat iki kayak Ora kuwi terang ngono iki. Iki mau bumbunya mau uyah tak? ya Kok enek uyah, enek penyedap, enek kecap, enek lada. Kok ndak bisa no. Kuwi ala teh Santi ngono. Iki mie kurang gak? Sabiro, Kurang. kurang sate lho. kurang. Ya wis. Aduh. Kok cuma di gunung mana? Gunung Tupiangin. Ndak ilaha illallah.
menungso. Lo kebetul ketok. Apa nih? Wah, Macane gak Kok ketok. ladaku iki. Piye? Aku ki kudu piye? Dodok apa ngadeg? Wes. Ngerti. Abang-abang iki. Sarungnya abang, lambine abang, motornya abang. Iku namanya do. Bayu, aku cari apa tunggal bubuk ambil ladaku, Mbak. Minta tolong, Mbak. Minta tolong. Nang kon salah ya, Nak. Ya kan budaya iso aku. Bisa ngrasakno. Mbak iki sakno, kalau iku kabeh iki. Wis dianggap kaya anak itu ya, Mbak. Kalau dhewe dino. Dhewe lak wong-wong ngatur sepuro-puro mari isen bang kae buka iki. Iku kawang jenggelek Mbak ora matur ketemu nuwun ya, Mbak. Masak lho, Mbak. Masak anu, Mbak. Mbak mana ora bisa ya sama kita tuh. Kamu apa nek? Iki beli iki. Ono sama. Kita enak deh. Kita kurang gak sih dah bumbune? Kakean lombok Kurang. Iku kan juga iki, air. Bunda wis mempelajari cara masaknya berhambunya enak guys. Ini yang buntu menembus Amat tapi menggoreng kong. kamu juga coba ya sampai Cowok neng kuri. Ini apa? wes siapa nana? Kayak banyu. Itu kan juga uyah, Rong. Iya, terus iki yo. Oh iya emang sing pas apa ngulek. Iki. Ojo kabeh kok. Iki sak pira? Iki pokoke kira-kira to. Dikira-kira sak bungkus udah cah kuwi. Wes, Terus sithik ae kuine. dua tak ilade aku. Hop, Piye goblok men. hop. Ya apa iki piye salah ladaku nek kayak lebokno kono. Sampai goreng tempe tak ilade aku. Kenapa ya emang? Yo ora gaduke. Ya nduk Pak, ke Pak sing sebelah kiri lebokno Pak. Ojo kabeh lho ya kuwi tumbas soalnya. Ya sing gorong. Masa goreng tempe tak ilade aku. Ini kayak garam memang wes ya. Wes kayak air mata apa air cuek itu yo. Air cuek itu loh. Nah, cuma bujaki, jangan sampai rugi. Nih, ini bujakan ini. Nah, sok kabeh. Nah, belum. Wes, Ben oke. wes ngombe telepono. Masuk ini. Hmm. Jombang ini. Iya, ngombe lebokno kuwi malah banyu kurang. Kuwi lombok kuwi, oke. Kurang banyune. Ketoknya kurang. Dan mesti lebokno sik. Kan nek nggo medhokno lombok. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wow. Iki tambah banyune ya. Yes. Terus kuwi ditutup apa? Dikek kecap. Iya, juga kecap. Terus iki kecap banget. Terus kok diinteni ngantek saat ya deh. Heeh. Kuwi adine cemplungno neh saiki. Ape ya? Ben enak ya. Masya Allah. Enak Enak iki piye enak iki? Ini sawo kering. Iki teri lho. Teri iki yo enak kuwi. Jane bine kok sampe mateng. Kok engko nek ape mateng kok yo wis Nanti mateng iki. Ya. Atut. Wow, oke wah dia kecap wah. Ini kurang sithik lho medhukno. Hmm. Wes kecape wes. Wes. Terus. Hmm. Kecape sithik lho. Iya, aduk. Aduk. Oh, duduk. Iya, ben. Bisa sini nek tutup yo, jadi tutup ya. Enak ya ngomong iki enak. Tunggu di kono.
Wis ben gak apa-apa ngene wis. Padahal Iya, gue sakit dan gue medurno. wis gedekno. Wah, nek komporas gede nih sampai kok kene ketok biru. Gak apa-apa. Pokoknya sewenang di kompor iki tenan kok. Gue malah apa iso masak normal. Penting gue ala gas. Guys, kita tunggu dulu.